Pun bawa ni sing Rien derek Pak Seno. Oh, kangen gimana? Sing kewer-kewer. Oh, kangen kewer-kewer. Lah, nggih. Sing kewer-kewer apa nih? Sing kewer-kewer biasane napane, Pak? Sing kewer-kewer. Nek dalu niki sing kewer-kewer klambine kula, Pak. Oh iya, itu ada sayapnya. Tapi turiban ora wani ngomong. Iya. Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer lha iki nggone kiyen. Dijunjung. Kayak rikan aku pamane ngudang bojone lah dijunjung, dijunjung berapa? Ya dijunjung disit ya. Dijunjung terus diuntal nah. Iya, dijunjung. Ya upamane bojone ngono dipondong kayak kowe. Oh, dipondong. Heeh. Ngudang bojone kok dipraktekna nang omah. Dipraktekna ya jujung putrane apa putune kowe. Ya kan men romantis kayak. Romantis ya. Da menggubuk bareng ya, Pak ya. Heeh, monggo. Aku wae tak sing melu nang gubuk. Lah iya masa menggubuk kon dewek ngono kan ya lingak lingkup kok, Mas. Karo aku, karo aku. Lah jan watoku ketune gasik temen ngerti disenge gubuk ya tunggu semangka. Iya, oh, tunggu apa? Semangka. Semangka inul. Mbak Lian. Salam, salam, salam. Inyong bae sing nang gubuk karo inyong bae Mas Turiman mengko bae. Is melu kula lah. Ayo Mas. Kula melu lah. Lah kok. Lah kok nek wong telu kepriwe? Lah inyong wis kencot iki. Iya. Bok anak baru gede. Mboten, ABG niku atas bawah gember-gember. Oh. Lah kok tahu? Ya tahu kan Rika wis tua. Kayu le. Porosa. Pangiro cekat kodong kinar yoru membe apra bumi bengkak pratewi payote bayu bojro ngarepku komando sing dalu jroning ratu ditring wonten ing kacarita amung sang wong pratungga patunjuk dul saking brang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandre kang bisa merbawani jagat raya duwi tatase kamandan dewasane no mau kawus sumanjene wis ngancik goro-goro. Oh
Bapak Ibu niki kula kadhapuk supados supados kok supados supat ya gundule supat gentasi kalian pun pono kawan metro kalian nolo gareng napa niki Lurah Bagong mergo wong-wong niku do diboyong teng kayangan dadi critane lho critane niku do diboyong teng kayangan lagek sing gara-gara sinten dados sing gara-gara kula kalih TOGOG taglak matur sembah nuwun ana langit ana langit gundule ah iki arep ngetokke gending-gending lawas ora ora usah mergo awake dhewe bengi iki dikancane karo penjerane Mbak Lian Sindu mung Mbak Lian tok ah iya to liyane bangsa Mbak Ari Mas Turiman ngono kuwi ra kok sebut. Lah nek aku sing penting Mbak Lian iki kok. Gayamu, gayamu terus potongan boys. Potongan opo? Gori. Gori opo? Gondrong buri. Terus ngelirik-ngelirik saka gondram. Iya. Ora ngono kuwi tolong ora. Mangga. Mangga Mas Turiman. Sumeneng lah. Ora mirang-mirang ke aku kowe lho. Ora. Mangga Mas Turiman. Turiman Mas. Heeh. Sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing niki anu Watoga. Nggih. Nggih. Wilujeng enjing Mas Bilung. Wilujeng enjing. Nggih. Niki wilujeng pepanggihan malih wonten acara goro-goro. Goro-goro. Nggih. Niki para punden, para priagung nggih, lan sedaya para masyarakat wonten wilayah desa mriki. Desane kula supen napa nggih? De anu Prasutan. Oh, Prasutan nggih. Prasutan Ambal. Sedaya tesih ketinggal antusias sangat tanganipun mirsani nggih panjenengan. Anu full. Napa? Full. Full nggih. Luar biasa. Nggih. Niki dalu niki alhamdulillah kula didhawuhi kapuri nderek sowan nggih panjenengan
Gen dilalah niki, wah nekseni lakone niki luar biasa. Luar biasa di luar. Nggih luar biasa. Matur nuwun ajaran kula ajaran. Nggih nanging sampun wah sestu luar biasa. Matur sembah nuwun. Nggih. Terus sing kathah kirangipun. Nggih nggih nggih. Niku sine menungso sih nggih. Cara gula kake turiman kaya niku. Nggih. Sing jane merasa bisa niku biasane nggih mboten-mboten nggih Pak Deng nggih. Nggih. Ingkang langkung saya menika merasa kurang mboten. Ning janipun nggih namung nggih pangandikan nggih mawon nggih panjenengan aslinipun nggih mboten. Nggih. Ayo Mbak Lian jumeneng Mbak Lian. Nggih. Niki Mbak Lian kapuri jumeneng monggo. Mentogok seneng, mentogok seneng. Nggih. Mangga Mbak Lian. Awas waduh dengkule ketok lung. Wes. Walah, jebulane Mas Belung ngepan-panat dengkule kok ya? Kulo-kulo sih. Nggih. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang Mas. Iya. Terus pundi? Pripun? Kenapa? Nembang. Oh nembang. Anu kon nembang niki Mbak Lia. Nembang iki Pak Gin. Nggih. Jana. Kae dulurku wadon. Kepriwe? Mbak Arya anggar jane rasane atis ya jare. Heeh. Pancen mangsane adem nggih Pak. Mangsane adem mulane nek cara kaki turiman seniki nggih sing penting jaga kesehatan. Nggih leres. Sing jelas utama. Taun niki niki iklime niki jan beneh kali liyane. Nggih. Karo liyane. Karo liyane maksude rasane ku nggih. Wong kaya kula apa wong tua kaya niku dadi rasane pirang-pirang. Pokoke kedah jaga kesehatan. Nggih. Mbak Lian kedah jaga kesehatan. Nggih. Utamanipun kesehatanipun Mbak Lian mriku kedah terjaga. Oh, jelas. Tagak lekas tagak. Makane nek wong tua kali wong nom niku bedane adoh niku. Bedane kepripun? Bedane niku duwe napa nggih B5. B5 niku napa? Nggih nek kaya kaki turiman niku sing pun dirasakaken siji. Nggih. Blawur. Blawur. Nggih. Terus bengkek. Bengkek. Nggih. Terus bengkong. Beng napa? Bengkong. Sing bengkong? Sing bengkong gegerek. Oh, gegerek. Ya kuwi nomor gadayek-gadayek mau ya. Nggih, dilencengaken niku mandan angel. Mlaku nggih biasane ora krasa sisih kaya niki, kaya niku. Melengso ya, Pak ya. Nggih. Melengso. Lah kan melengso, Mbok. Melengso nggih, nek cara wetan melengse. Nggih, Pak Yan niki mau kepripun? Wonten apa panyuwunan saking rencang kula Gunung Kidul. Oh. Nggih. Menapa Mas Dalan? Nyuwun anu gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Pilih prayogi dipun bawani nggih dibawani. Walah monggo. Dibawani nggih kakine. Walah aja kakine lah. Aja kakine nggih. Kakine. Iya. Sing apa sing bawani apa? Monggo Mas. Nggih. Iya. Si monggo nggih dipun wiwiti. Diwiwiti ya bareng, diwiwiti bareng. Walah gimana ta ya bareng maene ya. Oh ugi wonten sing Japri kula. Japrik niku napa? Ya mbok bahasane cara bocah siki lah. Oh, jare japrik kaya kowe. Termasuk kue. Bahasa gaul nggih. Bahasa gaul. Bahasa gaul. Nek kaya bangsane nyong ya kok anu niru-niru tok artine ta ora ngerti. Ora ngerti pada kowe. Dulurku berarti. Mbah, Mbah. Japri niku jalur pribadi. Oh. Jap, kepanjangannya berarti ya Pak ya. Dawane jalur pribadi. Berarti ukur cara-carane cara wong omong-omongan mata papat. Nah, kue. Empat mata. Empat mata. Nggo dewek iku. Nggo dewek. Berarti Rika ora kena ngerti. Ya ora kena ngerti. Dene iki ngerti kabeh. Alah, nyontek karo merem be gelem lah. Sing sing penting Mas Bilung tahu iku. Iya. Iya. Nggih. Mangga Mbak Lian dipun bawani. Nggih. Niki pun bawani sing riyen derek Pak Seno. Oh, kangen apa? Sing kewer-kewer. Oh, okay. Kangen kewer-kewer. Lah. Nggih. Sing kewer-kewer apa nih? Sing kewer-kewer biasane napane, Pak? Sing kewer-kewer. Nek dalu niki sing kewer-kewer klambine kula, Pak. Oh iya, itu ada sayapnya. Tapi turiban ora wani ngomong. Iya. Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer lha iki nggone kiye. Klambine ya kena. Nggih. Mingkor mingkur. Mingkar mingkur kuwi pangkur nyok. Oh iya to. Ya Mbak, monggo Mbak Lian.
biyen inyong isi cilik. Waduh. Bahasane dewek ya Pak ya. Bahasane dewek karena kulon kali ya. Nek kene jare ta wis rada bandek. Heeh. Wis rada campur lah, kadang-kadang yo oh, kadang-kadang ya ah. Heeh. Nek gone rika ngadeg nang kene janggleng. Janggleng ngadeg. Jangkleng ya. Mas Turiman iya. Pun jangkleng kawit. Jangkleng. Lah, kula pun jangkleng kawit mau. Nah, ya bahasane kan dewek-dewek ya jangkleng ya. Wong anu. Kula ngrekembul wong akeh nang gelem sisi jangkleng iki. Napan? Tegese nelakaken delengna jeneng. Oh, iya. Mangga dipun lajengaken. Ditresnani. Piyong. Rama. Jan suara kok jan kenyilek-kenyilek-kanyel-kanyel. Nek cara kula nyilek kita nyelekamin lah cara kula nih. Duhim. Heeh. Duhim. Duhim. Nek cara Gunung Kidul nyelekawet. Oh, nyelekawet niku napa? Nyelekawet niku napa? Luwes demes. Oh, demes luwes. Gandes. Oh, nggih Pak. Pantes. Pak Mas Dalang niku nggih nyelekawet. Oh, nyelekawet banget to wis. Jan. Tekan dik ya mah. Kebumen. Tipun gendong kewer kewer. Nek kewer-kewer iki kan seneng banget. Jenengan sing sering campur karo penyanyi wetan. Iya. Nek digendong kewer-kewer iki maksudnya apa tegese lho, Mbak? Iya. Dia siapa? Tangan digendong lah. Kan iya. Tangan ning ngombe. Ora neknya kan anu duwe bocah cilik, Pak, nang omah. Dadi tak gendong nang kene plek. Oh, dipompong. Terus kayak kie, oh. Ya kie kewer-kewer sikile kewer-kewer. Oh. Dikaya kene, dikaya kene sing kewer-kewer kaya kie ngono ki sikile. Alah, Jan. Rino wangi dipun kudang. Dina wengi dikudang. Dina wengi dikudang banget emane, banget sayang-sayang. Dijunjung. Lan di sayang. Dijunjung. Kayak Rika nek upamane ngutang bojone lah dijunjung, dijunjung berapa? Ya dijunjung disit ya. Dijunjung terus diuntal nah. Iya, dijunjung. Ya upamane bojone ngono dipondong kayak kowe. Oh, dipondong. Heeh. Ngutang bojone kok dipraktekna nang omah. Dipraktekna ya jujung putrane apa putune kowe. Ya kan men romantis kayak. Romantis ya. Nyong alang kene ya romantis kok, Mbak. Romantis kepripun? Rokok mangan gratis. Iya. Iya. Heeh. Inyong nangis. Tulung. Tulung. Tolong parikane iya. Banyu masa luar biasa. Sida menggubuk bareng ya Pak ya. Heeh, monggo. Aku wae tak sing melu nang gubuk. Lah iya masa menggubuk kon dhewek ngono kan ya lingak-lingkup kok Mas. Karo aku, karo aku. Lah jan watoku ketune gasik temen ngerti disenge gubuk ya tunggu semangka iya tunggu apa semangka iya. Semangka inul Mbak Lian dalem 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 inyong bae sing nang gubuk karo inyong bae Mas Turiman mengko bae is melu kula lah ayo Mas kula melu lah lauk lah kok nek wong telu kepriwe lah inyong wis kencot iki iya yang tak nelak nawong ayo maksudnya mangga Mas okay. Mangga hey. Yeah.
Bareng menggubuk wong lo genah merek genah pokoknya asal nembang gebuk asmoro terus kerawitane bandungane rutut wajan pokoknya kedangannya kepenak bleketaket ya bleketat jadi gabit pokoknya gabit nah kaya main digawangi gunung kibir pokoknya nyelekawet pokoknya nyelekawet pokoknya main mas cara kene kan nyelekamin cara kene mas Mas Dani ku nyelekawet wis pokoke sampe nyelekawet banget Mas. Asolole lah. Kuwi jenenge Asolole. Kuwi jenenge Mas Kimpul. Mas Kimpul nyelekawet ya. Mas Kimpul nyelekawet. Ya pokoke ketelae kuwi siki. Apa ya? Iya. Kayak Mbak Arya ge nyelekawet banget kan. Aduh, cedet nang sak. Nyong kepriwe Pak? Nyong wis muni masuk kaya kowe rika mlebu. Nyong nang ngenteni kaya kowe. Ngenteni kepriwe? Iya tegese ngenteni ki mlebune masuke kepriwe maksude. Masuke lha ya kan wis muni masuk kaya kowe rika mlebu plung kaya kowe. Oh alah jan. Yen lewat aku. Jaga kebak tulisan warna apa cari sayang
Kae kebak cerita manyabake nanti kakak trino yang mau ana sing seneng pak ana sing apa iya ngon seneng ngon parko isine yang seneng banget oh nyong be seneng ning nyong wedi wedine iya kimpul ngasih semel ngerna iya Maneka sampun, maneka nggih. Sampun Mas Dalang pun. Ya monggo, lenggah, monggo. Dekem malih nggih. Dekem malih. Nggih. Kula nggih ken dekem kula. Mboten jenengan. Oh, mboten. Jenengan tetep apa mau? Oh, jenggelek apa? Oh, nggih, nggih tetep jenggelek mawon. Jenggelek nggih. Ini ada Mbak Niken tadi ada request dari teman saya Mas Husain Ramadan dari Banyumas. Oh. Tonggone Rika. Oh, tanggane kula. Niki Mas Husain sugeng dalu. Iya. Bilih sek streaming niki nggih. Iya, nggih. Monggo. Luar biasa. Mbak Niket jumeneng Mbak Niket. Oh, Mbak Niket. Nggih, Mbak Niket ingkang pundi? Oh, nggih, monggo. Monggo. Sepati kanca-kanca. Yo. Apa sepati ya, yo. Kendangane kok dasare tesi anu nggih tesi lajang nika nggih. Oh iya tapi itu udah kaset. Jen, lun udah kaset. Iya. Tesih bocah niku tesih. Oh tesih bocah. Ya. Oh nggih. Durung rabi. Bocah napa? Bocah edan. Bocah. Lah ya. Jen melasi temen kok malah bocah edan. Nggih. Iku ABG. ABG. Anak Bantar Gebang. Oh, dok anak baru gede. Nggih. Anak Bantar Gebang. ABG niku atas bawah gember-gember. Oh. Lah kok tahu? Ya tahu kan Rika wis tuwa. Heeh. Iya ning nyong kan ora gembel-gembel. Terus apa? Paling gambul-gambul nggih. Nggih, wonten awak Wuyung. Oh, Wuyung. Sing cetha. Oh. Kalau kak naik ngendika Wuyung sing cetak kodak Wuyung kodak kerungune nyidam sari. Oh nge Wuyung Wuyung nge Wuyung Wuyung nge Wuyung papung nge Wuyung papung papung apa? Papung niku siram mandi. Oh adus nge urung adus padane niku teng Banyumas. Nge dipalani mbak nge nge iki santai bae rampungnya dawuh sekolah nge nge itu jam 4 baru rambung. Oh nggih. Wayangane ora goro-gorone. Oh nggih. Jam 4 bareng maling. Niki jam 4 jare mangke rampung goro-goro nggih. Weh. Oh mboten. Sancep ayon. Jenengan apa betah nganti jam 4? Oh betah banget teng mriki lah ora betah kepriwe. Iya udah setengah turu mau kena gratis kono kene serbane. Iya Rika. Bakso gratis tapi tahan iya. Lama ya. Heeh. Jan. Mergane pakai obat. Jan obat napa? Obat apa? Obat tabit. Obat tabit nggih. Moga Mbak nggih. Rambut
rembulane nggih. Sumenarda dari rembulane Sumenarda dari. Iya. Heeh. Pokoke ora kaya pokoke jan. Kepriwe? Ora. Mboten maksud nggih jenengan. Oh alah nggih ngampung Banyumas nangel anger ngomong iya. Lah nyong iki urung suwek nang kene. Urung. Urung suwek. Lah kepripun bahasane nek suwek iki? Suwek. Jabang bocah. Nggih, suwek ngoten. Suwek. Suwe niku dangu lami. Nggih. Oh, kok suwek lah. Urung suwek lah. Apa disuwek ya? Iya, kang kanane be. Iya. Suwek ya ar. Urung suwe ngoten nggih. Urung suwe berarti. Urung suwe. Mboten suwek. Nggih. Mboten suwek ning suwe ngoten nggih. Nek suwek niku kan beda. Suwek niku padha mawon kali gombal. Nah, niku kan bedah. Oh, gombal. Niku sing suwek, niku sing senes-senes gombal. Oh, napa? Pun mang padosi dhewe. Oh. Walah, padha mawon bolong. Monggo Mbak niku. Nggih. Patik. Kala. Nuwun sewu Mbak. Nggih. Kula derek miterang pareng nggih. Panjenengan ngendika wau dereng suwe teng mriki niku asli pundi jenengan? Kula asli Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul nggih. Pripun? Celak kali Pak Mantos nggih mriku. Nggih, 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 nggih. Ponate tindak Gunung Kidul? Ponate nggih, jujuk manten mriku. Napa? Jujuk manten. Jujuk manten ini napa? Apa api jenenge? Napa besan? Besan. Nggih, napa ngene dhewe boyongan. Lah niku nggih. Nampa carane dhewe. Nampa besan ngoten napa? Gathuke gathuk dhewe kok. Heeh, monggo. Wanci ratri. Wasla. Wanci ratri wis larut. Suara angin. Suara angin mak. Mas Bilung, Mas Bilung. Iya, gimana? Uh-uh. Ya ampun Mas. Ya ampun. Ya. Ayo kakak ini kan dilanjut. Sumripit giti sayang gegeret mana. Dan cengkoknya luar biasa Mbak. Yeah. Cengkoknya nyong kepriwek Mbak. Sae ngoten. Nggih. Nek apik niku mriki napa basane? Apik. Apik. Apik nggih, sae sami. Oh, sae. Nggih, sae nggih apik, apik nggih sae ngoten. Nggih. Nggih sangat. Mangga. Durung suwek, Mas.
mandang uyo. Juragane sawo iki malah ngopo? Juragan sawo. Itu sing nyaron itu juragan sawo. Oh, iki nyaron. Oh, kuwi. Sawo sawo napa? Sawo kecik. Oh, sawo kecik. Sawone iki digawa rono-rono. Kula nggih padha mawon bakul sawo. Bakul sawo. Tamung sak wontene ngoten. Sawo sedompol-dompol padha lara rebutan sawo. Ora bali no. Parikan iki kudu tipu. Sawo sing dompol-dompol. Dene tibane ya ol. Nek tiba ol iki penak. Mancing. Asaduk lho. Ketaman loro asmoro doku summa wilangan songolan kale. Pelasono nggih, Mbak? Dalem? Pelasono nggih. Songolan kali kan 11 nggih. Nggih. Monggo nggih. Lah pripun preweh? Nggih. Monggo Mbak Niken. Golek dalange kep. Oh, Mas Bilung. Aduh. Mugi welas mring ku pun apa Pakde Rohamet Trengoso. Oh ya Allah, iya dulure sing anger wis padha ngarep-arep patute duh kalah iku. Kalah. Ah, kakek Sugiono. Iya, duh kalah. Mangga Mbak Niken. Mugi. Ika. Nggih. Kula nembang nggih. Nggih, mangga, nggih. Larane. Oh,
ngalebek malah. Eh Mas Wita, ya Kang Wita. Udu Wita ya kelar lu jarku. Mas Bilung nggih. Nek teng Banyumas Wita nggih. Wita, Sarawita. Togok Sarawita nggih. Nek teng mriki Togok Bilung. Wita. Niku sami nggih. Nggih, sami. Sami. Monggo Mbak, nikel. Nggih, monggo Mbak. Dadaku si Mbak Niken nggih. Jan niki Mbak Niken sewantene nggih luar biasa nggih. Alah jan pokoke. Lun mbleketaket pokoke nggih. Mas Turiman. Dalem. Nuwun sewu kula niku ajeng apa nyuwun apa ajeng taken. Nggih. Nek lagu sing khas Banyumas menika menapa? Langgam ngoten niku. Nek langgam kula kinten nggih radi langka langka nggih langka nggih langka nggih jarang ada ngoten nggih nek langka menika sedaya menika saking wetan nggih oh menika ingkang ngripta Pak Narto Sabdo ugi sanes-sanesipun para pundin seniman rumiyin nggih nggih namung Banyumas menika nggih sebagian wonten namung nggih napa nggih Pak Ari nggih Pak Rasito menika enggang rumbien ngripto lagunipun Ireng Manis. Oh Ireng Manis. Nggih, langgam Ireng Manis wonten saking Banyumas. Nggih. Cobi kula tak mireng krungu ngrungokke langgamipun. Nggih, Mbak Ari. Monggo Mbak Ari. Nggih, Mbak Ari, monggo. Monggo Mbak Ari, Ari Kopir. Nggih, langgame.
Moga-moga. Dalange kayong sentimen nemen maring nyong. Enggak. Ke, tupeh gule wean karo Mbak Lian tok. Oh, mau. Kat mau? Ya. Oh iya. Urung duwe nomerku ya? Kok rame. Mengko anune dilebokna maring anuku ya. Wek aku. Nomere ya. Apane kowe? Nomere. Oh, dilebokna men bisa go wehan iku. Ngubahan. Bahan. Nanti apa? Nomor WhatsApp. Iya. Iya, kakine kilah. Ya ayo. Ya Mas. Ya nggih. Angger maring bibine bibine bilah, Bi. Ring tuane. Maring tuane wane welah, Mbak. Angger ring biyunge. Yunge yung lah, yung. Aring boke. Boke lah, Bok. Aring ninine. Nilah, Ni. Aring kakine. Kilah. Nah, lo. Kilah. Mbah. Iya. Malapal banget. Mangga. Niki jane pun wonten niku langgam ireng manis pelok barang nggih. Nggih. Tapi nyong kepengin wau Mbak Lian pun Asmarandana Banyumasan. Nggih. Kula kepengin sinom Banyumasan mawon. Oh, okay. Sinom Banyumasan. Slendro. Slendro. Nggih. Sinom Banyumasan. Bojongan lho Mas. Monggo sawetawis. Heeh. Nggih. Moji. Oh iya moji ya. Nggih, monggo. Heeh. Senenge wong keturutan. Hah? Keturutan ya Mas Dalang? Nggih. Senenge wong keturutan. Keturutan. Ojo kleru, ojo kleru. Keturutan. Aja kleru soalnya wong Jawa jere kakine nyong. Iya. Beda sehuruf wis beda arti. Kayata. Contone. Heeh. Ketu karo ketuk beda huruf? Beda huruf. Ka. Angger ketu sing dinggo? Angger ketuk. Ketuk alat gamelan. Ana maning. Apa terus apa maning? Tumbu karo tumbuk. Iya. Beda huruf? Beda huruf. Ning ka. Iya. Tumbu sing go wadah. Angger tumbuk? Tumbuk kuwi dibebek. Ketu karo ketuk beda? Beda. Tumbu karo tumbuk beda? Beda. Turu karo turun. Karo turun, Mas. Nah, nggih. Beda maning. Beda maning. Nah. Kudu. Kudu kepripun, Pak Gede? Lah ya kethu karo ketuk beda. Tumbu karo tumbuk beda. Beda. Turu karo turun. Turun. Beda. Beda. Ini ada teman yang apa sawer dari siapa? Dari Mas Asep condong catur. Nggih. Minta lagu apa? Minta lagu apa? Mbak, njaluk lagu apa kayak? Oh, duitnya ditampani lagunya kelalen. Oh, lagunya lali janjinya. Mana Mas Asep biar tunjukkan barangnya. Tunjukkan tangannya. Tangannya, oh malah. Iya. Jamu pegel melarat. Oh, Mengko diwai ya Mas, sabar ya Mas. Butuh apa-apa nyanding. Sandang pangan. Ora kurang. Awak waras. Sugih duit kaya Mas Dalang iya awake waras sugih duit ya Mas waras awake waras nek sugih duit e amin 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 sebabe menungsa duit ya penting Mas tapi kowe luwih penting seduluran uang itu bisa dicari ya. Tapi susah seduluran kowe sing penting nomor 1 angger ya. Duit kowe ya utama nomor 28 utama Suki duit sepira miki. Ayo Lik. Miki tekan ngendi kok? Tekan suki duit kok. Iya. Kok kingin lagi kelalen mau nyomu. Ora kaya sing uwis-uwis.
jari cici kulung kulung jari cici kulu kulu. Oh iya, orang tahu dikumbah. Orang dikumbah. Dasar arang dikumbah. Udu demung terima ngelinte. Jari cici orang tahu dikumbah. Iya. Udu dinding dinding linti. Jangan ngeladu tangel. Iya. Ah, jangan persis kaki nenyong. Iya. Lah, kuaca kaki nenyong kau nyiling ake mengenyong. Iya. Asem engana. Uripemong. Nuh sewu mas. Kaya cakrang manggi. Lingan urip kaya cokro mangilingan kadang neng isor kadang neng kadang neng dhuwur kaya niku mbok iki buat watogok kaya niku bu kadang teng isor kadang teng dhuwur rejeki niku mboten menentu niku nggih bablase napa niki. Aduh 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 duh. Nah, lara untuk. Lara untuk. Nggih. Mas Kimpul. Punate garap nggih. Mas. Kula pitados Mas Ipul mesti jos. Blong tak blonder. Kendangane blong tak blondir. Iya kayak gue. Aduh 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 duh. Lara untuk. Lara semu. Dadi siji bagelino kaya digraji merembet merembet nganti tekan gusi lara untuk ngalu wala tiga guyu ala reka sambat sambat sapa gampang nesu ilang ilang isine bola asa nyanti lara untuk intro mas neno neno nane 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 bagelino kaya digrasi merembet merembet masih tekan gusi lara untuk ngaluwala dega guyu ala reka sapa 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 ke genah ki ya. Reader, reader. Dene cerdas temen udute apa kok? Maksudnya nyungkur takon tok ora arep kok kena. Ulujarku.
segan-segan takon anu digoletna. Luar biasa. Luar biasa. Lagune niku nembe Larauntu Mas Bilu. Larauntu. Oh, okay. Lagu khas Banyumasan. Nggih. Okay. Onten Mali Pacul Goang nggih onten. Larauntu. Larauntu. Judule Larauntu. Larauntu. Iya, ngesuk mbok kapan-kapan ketemu maning. Iya. Kan wis anak gambaran Larauntu. Ya aja Larauntu lah. Ketemu mawi nganggo Larauntu ya sida-sida ora sida ketemu. Iya. Oh, mau bawane wis ana Sinom Banyumasan. Bablas emang Larauntu. Ayo kuwe ya. Pokoke aja ngasih Larauntu ya Mas Dalang. Nggih, nyong wis sembok ya ngapa maning wis sembok padane. Hah? Lagune wis rampung. Wis rampung lah. Apa ora kerasa? Urung. Oh, urung kerasa kae jere Mas Dalang. Ya tak kira nek nek iki apa punggelan. Oh, apa nek mandeg gitu lho. Nggih, niki pun niki pun lagu. Pun disuwuk nggih. Monggo Mbak Ari. Nggih. Nyong ndek maning ya? Nggih, ndek maning. Aduh, Jan. Nggih. Iya. Kula iki kendhek kemaning kok. Wah, jenengan niku tetep nganti. Kake turiman ya sematine. Lah, asem. Iya. Goblan ning arah kutukan malah. Wau sing jamu apa? Jamu sorengan. Jamu pegel melarat. Jamu pegel melarat. Nggih. Dari milih, milih. Sing yang belum maju ini tadi empat yang perawan semua udah maju. Iya. Yang ini sudah tadi. Nah, niki mangke Mbak Engge. Saat niki Mbak Sinten nggih asma? Nun sewu. Nggih. Sapa-sapa? Via. Mbak Via. Oh, Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia mawon, Mbak Lia. Nggih. Monggo Mbak Lia jumeneng. Yo, so. Digawe sepote, Mas. Ben rada regeng. Heeh. Mbak Lia napa, Mbak Lia? Oh, niki Mbak niki, Wir. Lah kok telat ya? Nah, ya ora apa-apa, ya sing kumanan makbluk sing kumanan. Kumanan makbluke nggih. Nuwun sewun, nderek pitepungan, Mbak. Nggih, panjenengan asma Mbak Via. Mbak Via. Wah, luar biasa. Mbah Turiman. Aduh. Ini walaupun perempuan trajangannya kayak laki-laki. Oh, niki? Oh, nggih, luar. Pripun Mbah kabare? Alhamdulillah sae. Sae banget pokoke. Pokoke? Pokoke. Heeh. Badhe ngatur salam-salam rumiyin dhewe. Kowe kaki turiman aja dilus-lus engko ya suwe-suwe jarite janggleng. Ih. Janggleng siapa, Mbak? Adek nek nang kene janggleng. Oh. Ya ora ngadeg no. Iya yu. Yu. Iya yu. Oh janggleng yu. Yu, yu. Bisa begitu ya. Mbah Kelowor. Iya dari Kelowor nggih. Kaya Mbah Kelowor. Oh, nate pinanggi Mbah Kelowor nggih. Wonten saya guru kidul nggih. Nggih. Ganti mawon Mas Asep, napa Mas Asep? Nggih, lagune napa monggo, nggih semoga kersa. Eka dipun kersakan napa Mas Asep? Mas Asep yang kasep. Kasep ki apa toh? Napa ganti lewong? Lali janjine apa lewong? Napa Dewa Tresna? Janjine? Nggih. Dewa Tresna. Napa niku? Dewa Tresna. Dewa Tresna napa? Lagu. Oh, nggih. Nggih. Lali janjine napa lewong? Oh. Monggo monggo monggo. Lali janjine monggo monggo. Lali janjine nggih Akang Asep nggih. Nggih, iya Akang siapa? Akang. Miki Akang. Iya. Mriki lho Mas. Aku dibawani, Mbak. Sino minggu. Tina minggu. Cayono. Kang cara mereka dina minggu sing tak arep-arep yen niku sing tak anti nggih
carane ngene jenengan. Nggih. Oh. Ngono kuwi ta? Nggih. Mas iki dadah. Ya, mau bolos kae, Ro, bolos kae. Bolos kae, endi engke? Tinamune. Punten nggih niki kathah ten AC. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Niki tigang dinten AC terus. AC mawon. Mbak Fia. Non. Mboten napa-napa, kuwi yo pilek gulo-gulo AC. Lah iya, sesuk ngono bisa ora sampe AC. Wala. Keleh ya. Keleh aku. Mangar tabak. Ora apa-apa. Mas Bilum. Seknopo niku? Martabak. Niku resikone wong laris kaya niku nggih. Niki iki bukan perkara laris, Mbah. Napa? AC. Oh, AC. Wong ngomongi bola-bali AC kok. Wong kula kadang-kadang nek serak esek niku nggih anu terus ngedur kadang-kadang nganti seminggu, nganti limang dino, ngoten. Oh, AC nek niki. Oh, niki jebulane AC niki. Lah kula ke wong gunung, Mbah. Mboten sok asenan. Paling-paling gak kipas kebut-kebut ngeten iki namung sing sok nggo nyate nika lho. Oh, sing ilir. Lah, oh ngene jenengan ilir. Ilir, oh, sing kebut-kebut ngeten iki. Oh, ala. Oh, jebulane Pun, Mbah, jenengan mumet nek ngladeni cah niku. Jenengan sok nganggene blower kok ya. Oh, kula kadang kali blower nggih. Oh, ala dilus-lus maning ya jangleng maning. Pikir Mbah, jangan lagi Mbah. Satu, dua. Bukan ini kelawar lah. Kelawar. Neno. Cepat mengleli janji ini. Aku iya barang. Nani pijar sama ya. Ya semaya aja ora apa-apa lah iya. Iya urung ala sih kebre maning iya. Nyong dadi kerasa kira bapak iki nyong dadi kerasa. Kerasa apa, Mbak? Lumangsa ngresuk-resuk uduk-uduk-uduk-uduk teka. Terus bunti, Pak. Ngapunten dereng ngenten niki lah nggih. Ngenjing nggih minggu ngarep. Angsuran to, Mbak? Ya Allah. Tak kira terus delik. Nggih. Nek kene iki mboten enten nggih, Pak De. Mboten nonton. Jare Pak Partio ke. Lah yo Pak Pardi kuwi yo hok kok. Oh, Pak Pardi ki tunggale ta jebulane iki. Kalau kita nek Pak Pardi niku mboten kagungan mboten nggih, sestu mboten. Nggih. Nasabah tetap. Pinter kulit. Alasan jenengan iku iki. Senengane alesan. Ora iki jane ngertinake sesuk. Niki wong gawe bawa tapi kula sing kerasa lho Mas. Nindir jelas niki. Ming mboten langsung nggih. Nyatane kula ngateng omah bingung ngoten Pak Kardi niku nggih. Dadi tek gawe ya pinter-pinter kula ngira alesan lah. Lek gek wingi kula jarene ken mriki. Saniki dereng wonten lho aku wingi genah wonten acara teng mriko.
go kondangan go. Supitan. Sunatan nggih. Oh, kene jenengan sunatan. Sunatan. Nggih, sunat. Oh. Sami Gunung Kidul nggih sunat. Oh, sunat sami mawon nggih. Lah kok nggon aku supit? Hah? Lah kok nggon aku supit? Lah iki wedok lho. Supit nggih wonten. Nggih. Oh, supit. Supit. Oh, nggih. Supit ki sing sok nggo mangan mie ayam. Supit. Nggih, sepit maksudnya lho. Sepit sunat. Nek nge. Sempit? Eh? Nek sempit? Sempit ya ora jembar. Nge. Oh, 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 oh. Kadang-kadang kula mireng nggih wonten ing Mas Tani. Lah, acarane nopo? Oh, si ngicali uncuping Bayuwara. Ngoten nggih wonten semene niku. Oh, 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 oh. Terus Rejang Hirnowo. Rejang Hirnowo supit. Rejang Hirnowo supit. Rejang menika ngethok utawa ngiris. Nggih. Hirnowo menika dalan banyu, dados ngiris dalan banyu. Bangsane selang, bangsane ngono kuwi lho. Selang pralon. Aku dadi kemutan kok. Kemutan apa? AC. Mbak ganti mriki, Mbak. Ben ganti suasana. Nggih, nggih, nggih. Jeme. Mbak lah kok kabelnya di kelabang. Niki do gelut eh. Kabelnya kurang. Kabelnya do gelut. Nggih, pada uwel-uwelan maksudnya nggih. Nyambi ngeson bareng dagelane lah. Iki bantu bantu joki sewene. Pokoknya orang kaya apa? Luar biasa lho mbak. Pripet? Nggih sae. Ah makasih. Uh-uh. Ayo dicekeli terus mak. Ya. Janggleng. Walah. Magane niki streaming enjang niku ninine kula wah. Wah mboten napa-napa. Wangsul kelabakan niki. Nggih. Kula dibentong alu. Mbak Turiman. Lun, niki sae basa-basa mriki sae. Kula betone teng Gunung Kidul lho. Ono kok nggih. Apik. Janggleng. Sae. Sae. Iya. Aku. Ayo Pul. Kuwi semangat lho nek iki. Semangat lho Mas Kimpul. Iya, Dek. Aku wis ora percaya. Ya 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 ya. Ho ah ho eh. Ho ah ho eh. Ho ah ho eh. Ho ah ho eh. Asik seru. Tawang mangu ganti lisir srengeng kene gelawan dan pokoknya warg-warg yang nyambut gawe kayak gini ya iya dilepas karo si ngendang tidak lah blaktung blaktung iya iya oke
Jan-jane Jan-jane kowe ne Yo jenengan mereka toh kula wedi mangkene iki wong ujar kula ujarku jenengan mendem jer piping nek sarang gene kula niku jer piping jer piping nggih jer mriko nggih jer piping nggih anu gene jenengan nggih jer piping jer piping dadi nek wong mendem niku jer piping jer piping tapi nek gen kula nek mendem ki beda bedane nek mendem ki nek gen kula ki malah ngamuk ngamuk nggih nek kene jenengan mendem kene apa? Mendem nggih ngamuk. Ngamuk apa? Ngamuk nggih. Ndeleng kaya jer piping. Jer piping ngono ya. Nggih. Kadang sok ngene bareng. Nah, heeh. Kadang-kadang nek cekap niku nek pas kaboten nggih. Oh, kaboten. Disonggo nggih. Nek boten disangga niku kan aprat nggih. Ah nggih, makane. Nggih. Kudu disangga. Jen-jene kowe ning ngendi? Ae, ae. Terima kasih. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Pia. Nggih. Yo. Kula nggih matur nuwun nggih. Ya nggih. Mbah, kaya Mbah Kelopor iki. Ono. Lah napa pun panjenengan pun nate kepanggih Mbah Kelopor. Oh, lampu lampu. Nek niku Purwokerto, Banyumas Purwokerto. Oh, Mbah Kelopor mriki. Oh, kula Mbah Kelopor Gunung Kidul. Mbak Kelawar gitu.
Ampun nesu, Mbak. Mboten kula kewirangan. Kewirangan kula krama mriku. Kula sok ngapunten kula sok kenal nggih. Nggih. Mboten apa-apa. Nggih. Iki kemarin waktu di kementerian, nggih. Ada yang minta podang kuning tapi belum kesempatan, belum dipinangkani. Oh, lah pilih sak menika. Ya, monggo. Heeh, monggo Mbak Lian karo Mbak Tia. Oh, Mbak Tia monggo jumeneng kalian Mbak Rian. Mbak Lian. Nggih. Kalih monggo lho, Mbak. Kalih. Nggih. Podang kuning. Monggo Mbak Tia. Monggo nggih Mbak Tia kali Mbak Rian monggo. Disupport so, monggo muri Mbak. Lia semangat monggo. Semangat Rika ya Pak ya. Lah pokoknya abot-abote. Abot-abote ya ya jadi anu seneng Rika. Marah kutukan. Nggih. Nuwun sewu dari Pitepangan. Nggih. Panjenengan? Kula Tia. Oh Mbak Tia. Nggih. Panjenengan kenal beda tangan kaya kowe. Iya. Mbah, Mbah. Niki asmane Mbak Tia. Mbak Tia. Jeneng ngampun ngaten. Wonten Gunung Kidul. Oh, sedaya menika saking Gunung Kidul. Luar biasa. Nih ngatos-atos nek nyebut asmane menika Mbak Tia, aja ngasih kwale. Mbak. Iya. Kok nek kwale dadi Mbak Ita. Nggih. Pange kene dibalik niku mung ngle Mbak Ita dadi nggih, mboten Mbak Tia mboten. Mbak Tia. Iya. Jadi walek sing sok terus ngen kali ini kok. Ampun. Cocok nggih. Iki kagungane ingkang gambang mereka. Oh. Kepenakane. Nyuwun sewu nggih Bapak, mohon izin Bapak. Nggih. Oh. Aja mbok tak apalke jangleng iki. Kono ngomah wae jangleng. Jangleng, Rika kok jangleng. Lho, nek nyong selalu jangleng ya. Sing penting ana batire lah. Nggih. Pamundutan saking sinten, Mas? Pun lali saking sedherek iki. Oh, nggih. Nggih. Ngersakake manuk nggih, Mas. Manuk. Monggo dibawani. Pilih dipun bawani rumiyin podang kuning nggih. Mbak Lian apa Mbak Tia monggo? Mbak Tia. Nggih. Gantosan. Nggih, duet nggih, gantosan. Nggih. Duet. Mbak Tia. Wujud temu paksi nadian wujud temu wilanggonmu pelati ndak bahaya lah. Artinya najan wujudemu manuk ya ukur manuk iya. Ukur masalah permanukan permanukan jane iki permasalahane iki gawe tali ning bronto. Yeah. Gawe apa, Pak? Ya merekna selalu kemutan. Oh, kali kemutan karo manuke. Dudu karo manuk. Lah kan mau sing dibahas manuk. Oh iya karo. Manuke sapa, Mbah? Manuk pleci. Ngegong. Oh, manuke sing ngegong. Oh, sing manuk pleci. Itu. Itu namanya Mas Klamin. Oh, Mas Klamin. Mas Klamin. Mas Klamin, halo Mas Klamin, Mas Klamin. Bukan kok namanya Saru itu enggak tapi dari orang luar. Asli. Iya, Mas Klamin. Nuwun sewu Pak Klamin. Oh, Mas Klimin. Mas Klimin pleci. Klimin pleci. Lah kok tahu pleci? Lah kae mau jare ngingu pleci. Oh, pleci. Semalek.
sing bingung nang Mas Taimin Paimin. Mas Kramin. Heeh. Kuwi dudu perci, Mbak. Mbak, kuwi dudu perci, asline aku ki ngerti. Napa? Klimin. Manuk cangak. Hah? Manuk apa, Mas? Generika, Mas? Heeh. Cangak. Oh, manuk cangak siapa? Cangak sing gulune dawa. Sing gulune dawa. Banyak. Oh, sing, oh manuk banyak. Tak kirain kayak burung manuk hantu. Banyak, manuk banyak manuk akeh. Oh, ana wulune apa ora nek manuk kaya kowe? Walah, jebule. Waduh, Mas Isup lagi nyate togok. Semua iki semua. Iya, waduh. Nyawang Mbak Lian iki gembrobyos jare. Masa manuk wanen tekan ini mau tekan manuk kie mau mas permanukan ya ini niku jenenge blorok nyatane mure batu blorok larang regane larang regane alus manis tapi menungso nek blorok pripun nggih niku takon Pak Gede niku nek manuk larang regane tapi nek apa jare ngene Pak Ipung ampun nakal Pak Ipung alus monggo alus manis merah hati merah sih alus apa klimin merah merah apa mas ini merah merah apa mas lo kok ngerti berarti alus manis merah merah asin jare ini merah asi merah asi ngebocah kok amarus wasingkan kula oleh-oleh ning pantai diwan teni wis suwe nggon kula lono berkelana mabur mula nggonku tak wehi suwi-wi kaya kaya kan menisa mabur mubeng-mubeng golati manuk golati manuk oh nyong malah nyong sing golati manuk manuke ilang goleki si podang jenat bro ibu bunga ya tiku Pak Parti kemana ya? Mau mau merah asi. Langsung merah asi ya Pak ya. Eh Pak Eli cibut lo. Jangan jauh-jauh ilang. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Dati. Mangga mas iso awan ning omah wis ora krasa oh yo
Mong pisang soalnya nek pindu ndak suwe dadi treol. Nggih, sampun Mas. Nggih, matur nuwun. Nggih niki kula tak neruske lakon. Nggih. Nek kepedhot nek punjul wektu saka jam 4 mengki ndak mboten sae. Nggih. Niki kepareng kula matur ngersanipun Kaki Turiman. Nggih. Lepat kula dalu punika kula nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami. Dhaken sugeng kondur Mbak Lian kalian Mbak Ari Kopir. Nggih. Mbak Ari Samsitar. Matur sembah nuwun dhaken sugeng kondur sedaya lepat nyuwun pangapunten. Mugi kalih sing sami kula sedaya sehat selalu. Amin. Nggih. Saugi kawula kenipun derek sowan Mas Bilung. Nggih. Mas Togok sedaya kekirangan kelepatan kula kula angkeni nggih. Sedaya kekiranganipun mboten namung kelepatan kula dalasan Mbak Ari Samsitar nyuwun lumutring sih pangasami. Semanten ugi nggih, semanten ugi nggih Mbak Lian kula nyuwun ngapunten sedaya lepat. Nggih, nggih, nggih. Ngantos-antos Mbak Lian. Nggih, nggih. Saugi Mbak Lian. Menika ingkang nggih. Nggih, kapuri nderek sowan nggih. Matur nuwun kanthi nggih waget pinanggih panjenengan ing dalem samangke mugia minangka napa nggih kenangan nggih. Waget pinanggih malih wonten sanes panggenan. Amin amin matur sembah nuwun. Ayo lung terus nggih. Nggih, monggo. Ya. Tunjung pang terate.